susah ini ki air bulatnya duit susahnya cepet gak nemu THR bisanya ya. ya iku Penggawean enak lek pegawai. Ya apa iki golek iki. Pak nganu iki. Assalamualaikum Salam. salam Kan dia yo. lah apa iki kok dimakene tumpen wis nang kene Iya kan. Apa sih? Tekan ndi sampean? kon di sampean Aku tuku meteran. Tuku meteran iki nang toko bangunan. Apa? Sing tuku. Tuku meteran. Iya, meterane apa? Apa sampean tuku asbes ta? Apa keramik ta? Tuku keramik ta? Tuku meteran. si wong tuku biasanya kan tuku beras 1 kilo Liter. kiloan tuku bensin Bensin 1 liter. iki sampean tuku meteran sing dituku sak meter iku apa Apa? Ya meteran. Iya, apa ya? Triplek. Ya apa sih? Keramik. Tuku meteran. iya sing dituku apa Sing dituku sampean ku meteran. Meteran Apa? sing ukur-ukur. Lho iya, Iya. sakmene ana keramik sakmene, sak meter. Sak do sisine sak meter. apa tuku kawat Kawat. 1 meter 2 meter 3 meter Tuku meteran iku sing ngukur-ngukur semeter, 2 meter, 3 meter ngono lho. iya apa sih tuku 3 meter Anu, triplek paling gak triplek. jangan katin dandani apa Jadi kursi. lah iya berarti kayu sing dituku Pirang meter. Tuku meteran iku lho sing dawa wae. Iya, sampean ning toko bangunan. Ono 3 meter, 4 meter, 5 meter. Sik, sampean ning ndi sing tas? Tuku bangunan. Tuku apa? Tuku meteran. Sing tuku meteran itu tuku bahan-bahane apa, Cak? Sing sampean tuku itu bahane apa? Keramik. Piye sih? 1 meter. Asbes iku meteran 2 meter, musuh 1 meter. Piye jelas nih. Aku tuku meteran ya. Beda iki iki ono Iki Sapu, ya. 1 meter. Hah. Sapu 1 meter. Ya iku sing di tuku meteran iku, meteran. Sapu loro disambung 2 meter. Hah? Oh, boleh.